Julikan kemah pariku kasundeni Abdullah Mahdi ikon lagi kasundeni Hasan Hasan iku pangka putra dari Hasan Mali Hasan iku kaputra Dede Said Bagendali Saidin Ali pangka putra dening Abi Thalib mangka radhiyallahu anhum utawi perlingin opet Senebut ing carita ing nalikanipun Syekh Abdul Qadir Jailan duk temening doyen pun saking bibit sehingga purata ing apa maka ngucap sawiji musonib ingkang kasiapun padol putraning solih dangge solih iku basudeni sape jeli ngandi kabul padol jadi zagan ingsun ingkang ilmu lawan kang warna kang sifat kang putra Syekh Abdul Qadir Jailani dugdohir saking roe